Dua. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Krisna Putra saking sekolah SD Negeri Songolikur kelas UN nomor absen 12. Kula badhe menjelaskan layang kitir. Layang kitir yaiku isine cekak, ringkas lan ditulis ing diluang lan kudu ditengeri. Layang iki kaya dene memorandum kanggo pangeling eling. Layang iku ditulis ana ing luwung bisa wujude embaran kertas cilik. Layang kitir iki ora merlukake purwaka basa lan wasana baca, dadi mung isi wae. Isine kang wigati dadi mbutuhake waktu kang cepet dikirim lan ditampa. Layang kitir iki bisa tanpa amplop utawa nganggo amplop nutuk. Tuladhane layang kitir yaiku note, resep, dokter lan liya-liyane. Terima kasih.